mau sore teko ning hotel langsung lekar ning kasur. Kene iki dikai krudung apa kae? Apa lho? Sing kae lho sok nggo meli nunggu lambut men ra terus kae apa jenenge? Sing plastik kae to. Heeh, tak kira nek katoke nggo kudung ya. Kuwi iki ngapa Tin? Lah napa? Katok kok nggo kudung. Dudu katok ya, Pak. Oh ya sorry aku ya ngono. Ya tipise meh padha. Mulane nek anu diperisake. Nek mripate rada bruwet ki. Kok kena plastik kok. Dunekke lamur, Gong. Ora apa-apa, ora masalah. Aku jan lamur kok. Nek karo kaya ngono kok ora lamur. Lah cetha nek kaya ngono. Dek mbiyen dong dadi sinden. Oh. Wah, kowe nek ndelok, ora doyan madang pitung dina pitung bengi. Lah ngapa? Ngapae? Ya ora ana wong menungso kok marahi ra doyan madang. Kuwi mbiyen mung tukang golek wedi ning Kali Praga. Oh to. Asli. Tenan. Adeke iki ra gelem kok bojone kok nyemplung, jarane bojo kula men bagus kula sing elek mawon, Pak. Dhek nyemplung ae nggawa apa kronjon nggon sirah kae. Saka pinggir tlesep. Terus nyilem, zlep ngono kuwi. Anggere sirahe nyilem, pokoke kemambang. Maksude Bingung ndak arep ngeruk wedi nang ngisor iki bingung. Mbonge dindelepke sirahe kemambang. Kuwi ta iki bingung ngene iki. Aku saka dhuwur jembatan Sudanen aku ngono ki pelampungmu kuwi. aku ora duwe pelampung lho. Kayak ngemat-matke ngopo? Nanan ayo. Nembang sing kepenak. Tak bandeme Kang Gareng karo Bagong nganggo tembang men supaya tekan kene. Mbok ya mesam rangut pedae apa? Mbok ya guyu susah pedae apa? Aku katamu ing janji aja ewang aja tansah suwo nadyan aku Ngamse la ing janji Masangmo tansah tak enteni yo bareng kanggo diuri nabunan bakone pasti kasabaga la ing janji Masangmo tansah tak enteni yo bareng kanggo diuri ayo dadekke Slebek Mas pasti kasabaga ganti kok kathoke teles e wo tak peme tetembungan ki jane sok rada kleru tak pepe ora tak peme karang dialek ki dhewe-dhewe terus ngono jenenge tak peme oh iya tak pepe ra nggonamu beda lokasi beda kata-kata oh iya ya syukur selamat reng piye kabare terus dikongkon bapak monggo tak aturke ning ngarepe bapak wae aja ning goro-goro ndak malah ora perlu iku kedadiane sing baku awak dhewe iki netepi kewajiban
ngaturake panglipur mring sangganing para lenggah. Cocok. Heeh. Ya to, Gong. Iya. Kuwi gati lelakon iki diaturke karo sing kongkonan ora kok gareng duwe wenang nakoni piye kabul kawusasane. Kowe mung penak tetengok nang omah kene iki mengameng nyawa. Lah iya. Iki peresmian kantor Inspektorat Klaten, Gong. Aku wis ngerti wis ditandatangani karo Ibu Bupati. Iya. Patang kantor diresmekke bareng lan fakta integritas. Waduh. Iki Bagong lagi ngerti iso muni fakta integritas ki saiki. Kesanggupan untuk tidak berbuat yang tidak semestinya atau korupsi lan sak piturute. Yo, iki awak dhewe sowan ana ing alun-alun Klaten. Ha iya. Kok do bali ki arepe piye? Ora bali kok Gong iki arep pipis kok. Wah, ya mbok pamit. Kemasane ora koting sruntul karepe iki nek ora gelem melu ki ya wis. Ora kok ndetek sing sruntul lunga dhewe-dhewe anggepe ora. Ora kok Gong. Aku sok kuwatir. Ha iya, ning ora apa-apa. Yo, tetembangan sing kepenak. Suka-suka parip suka manfaatke gamelan karo Ibu Waranggana. Isih komplit ta, Tru? Isih. Ora ana sing mati? Ora ana. Ana sing katriwandan dadakan? Ora, sing dijaluki slamet sak kabehe tekan sesuk-esuk nir ing Sambikala. Bener. Bu Waranggana ya komplit kabeh, ora sandata werna-werna. Ayo kowe arep nembang apa? Petruk nembang apa? Aku nembang apa? Iki wektune ngoyak, Gong. Dhewe kudu mlayu iki. Mergo wayangan saiki beda karo wayangan biyen. Ya. Wayangan biyen iki nek cara Ngayodya bubar ya 5:30. Waduh. Nganti pading kaya Gong. Kandhane opo ae sepuh-sepuh biyen iki nek mayang 5:30 jamene iki isih jejer pindho. Waduh. Nglangut kae. Uyaga ya ora kokean kaya ngene iki, Tru. Oh. Uyaga ki mung 12. Kancamu iki 26 bangeten kok iki. Do ngapa do teng pendono ki mantane? Asline do protes karo kowe asline ne. Arep omongi do lawane wong 26 ki tok rengko minangka dadi rombongan kok. Karepe saiki tok undhamana. Aku menyritake saya karo mbiyen. Oh. Nek mbiyen ki 12 wis cukup. Sinden loro wis nganti mumpluk. Ah iya. Saiki sinden ora 8, 9 wis ora ketok wangun. Iya. Penabuh nek ora 20, 26 ora ketok gayeng. Ha iya. Ane ya kerep Petruk. 26 kanca ki blas ora gayeng. Ya kerep. Mendoting pendono mripate. Kok anggere bar metu senek terus omong mbok siji kae. Pokoke persis manuk bar dikroto kae. Ya ora apa-apa kok. Ki mesti ora ana apa-apa anggere do meneng wae anteng ora jam-jam ngene. Arep omong ngobake cangkeme emane man tenagane mung do antuk-antukan. Iya. Ayo nembang sing kepenak, Truk. Ya. Ngaturke apa? Ki tak nyoba nganu, Truk. Sapa? Sing lagi bar bodoli iki, bodoli piye? Babaran. Mbak Orisa. Wah, Widyasari. Elisa karo Orisa meh padha. Aku sok klera-kleru e. Ha iya. Ayo sa. Heeh, lali ora kowe. Engko nek Lali ya, Pak. cakepane katut nang nggon bayi kabeh. Tegese cakepe. Maksude kepinterane dhek turun nang anake, mbokne dadi lali cakepan tembang, anake dadi pinter kuwi iso, Tru. Wah iya. Ya muga-muga ora mergone ki pancen bocah ya tememen tenan. Heeh. Anakmu lanang apa wedok? Wedok, Pak. Oh. Sing barep lanang, sing nomor loro wedok, wis sandang loro. Cepet banget kok. Kok pengen meleh? Pengen mateng meleh. Kok andang pengen meneh. Ra yo men kemripik sike. Jangan. Ora kok ndur agan ora. Sesuk nek kepengin ndek putra, nek ndek anak loro ki nyemelangi lho. Kok ndek anak loro? Anu nek telu, ya. Anakmu barep lanang tengah wedok engko nek lair meneh metu lanang ku dadak diruwatke. Jenenge apa, Gong? Jenenge Sendang Kapit Pancuran. Oh.
Nek sing barep lanang tengah wedok, lanang meneh kuwi pancuran kabeh sendang. Kuwi kudu diruwat. Ya. Ning kuwi percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Ya. Saiki kok tak tinggali terus nek nangis piye? Pun kula tinggali. Hah? Pun kula tinggali. Tak tinggali apa ya? Nggih niku Mimi. Oh ya wis ora. Semelangku nek dimiki mbokmu. Heeh. Ra ya kempot bayine. Ya. Ngaturke apa sah? Wah, jan ya kangene aku. Waduh, iki senengane sok sembrono ngono kuwi. Setahun itu ora ketemu. Mboten, Pak. Setahun ya? Dereng. Piro? 4 sasi. Kok 4 sasi? Lah nggih. Oh, lah nggih, Ding. Betul, Ding. Karo le meteng kok. Kowe le laran ki meteng pirang sasi? 9 sasi. 9 sasi iki sing nyinden. Ha iya to, wong melu wetenge wis gedhe banget ngono kak. Nggih, 8 sasi lah, Pak. Lali aku dadi ra ketemu patak. Saiki umure wis Sinten? anakmu kuwi ki ndek anak 1,5 tahun. Mboten. Bulan. 1,5 sasi kok ditinggal nyambut gawe ora mbok ditutukke sing nang omah ki le gula pentah anak. Iya, ya ben kok golek duit kok. Wah, wis cilaka. Mboten rewel kok, Pak. Ya syukur nek ora bapakne sing sok rewel ya. Nggih. Ngosek-ngosek kae mesti. Kaya aku. Ngaturke apa, Mbak Orisa? Jineman nggih, Pak. Ya. Nyubi. Apa? Lali mboten. Jineman apa? Klambi lurik nggih. Ya ora apa-apa. Ndak lali. Ya. Putul. Suarane ya isih ajeg, sengau-sengau. Suara sinden sengoi, suara irung ngene. Liwat irung suarane. Ha iya. Terus ajeg suarane kok. Wis ora ana perubahan ana ya. Wis biasa nglairke wis anak nomor 2 Tru. Nggih, mboten ngeden, Pak. Hah? Mboten ngeden. Ayo wong jeneng wong lairke iki werna-werna, ibu ki bermacam-macam karakter. Ana sing nglarani nganti sewengi ya ana. Ana sing mlaku-mlaku ning pawon wahing terus lair ya ana. Ha sing brul. Saking gampange ya ana. Iya, ya werna-werna ya, Gong. Dilala kok Orisa iki diparingi ora nganggo ngrasake lara pas lairke. Heeh. banget, Pak. Ngebel aku, "Pak, pun lair." Heeh, wis gak dipernake aku ya. Wah, data laporan kowe. Ah iya. Wah iya, coba.
ngaturke jineman klambi lure Gong. Ah iya wis. Matur nuwun ya, Sa. Nggih, sami-sami. Ora usah kerep-kerep sik le mangkat wayangan. Heeh, diselingi sedina mangkat sesasi ra mangkat. Atene cekor ora. Ya wis ben ora apa-apa men mangkat ditinggo gayeng-gayeng kok ya. Benjing kula mangkat nggih. Hah? Benjing mangkat. Ya, heeh. Yo dimangkat dinyangi kok malah kowe iki diderekke kok malah bingung ora. Ora bingung, Tru. Heeh. Asindan kuwi asline ana pira? 15 kok, Tru. Wah. 15 tambah sapa? 15 ki kabeh tak gilir. Wah, digilir to. Heeh. 15 ki gilir dadi ana sing menyang 8, sesuk kono 8 iki dipereke wong 4 diselingi ngono. Wah. Ya ora apa-apa nek ngono. Heeh. Ya, genti iki ana pamundutan sing urung iso diaturake. Reng apa? Sing sore mau urung diaturake. Kaya ta. Ki pamundutan saka panjenengane Bapak Edi Sumantri. Wah, ki malah kliwatan iki. Ha iya. Nyuwun apa? Nyuwun gubuk asmara. Oh iya. Ora apa-apa mumpung isih rada awal-awalan goro-goro ngaturke gubuk asmara. Heeh. Sing kepareng nyekar ben Mbak Agnesia Nandasari. Oh iya. Yo jumeneng mangarep diaturake. Ha. Nyengkar nyengkur. Mangga. Mbak Agnesia. Heeh. Bar jineman terus dinahi rasa rada ndangdut sithik. Ah iya. Men kepenak. Heeh. Ten dhuwur napa ten ngisor, Pak? Neng ngisor wae. Ya. Oh ya dhuwur wae ndak menyanyar sego kowe malah. Oh ngisor akeh dus-dusan. Ngisor dhuwur siap lho. Ha iya wis iki. Aku ya ngerti aku. Kalimat iki. Neng dhuwur wae men kira-kira ngisor ki akeh piyai lenggan. Terus ana tumpukan dus barang kok. Ya iya. Dibawane Mbak Agnes ya. Nyengkar nyengkur mangga Nyengkar nyengkur wiwitane nyengkar engkor dicengkok. Heeh. Eno lingsem yen kemutan channelmu isih mengudara apa Gong? Isih channel top. Oh. DG. Ayo. Dagangan. Neno. lelampahan kang wuri dikira kagungane sedulure dhewe Mas Putut Wijonarko. Diki iki dalang gaul. Dalang gatelen. Ha iya. Tontone 49. Ana tresna tulus nadyan neng gubuk asmara. ya Reng ya mangga. Nano mangga. Yen lewat aku kelingan
Monggo. Cedetan sakjroning Piye ta iki? Aku kowe dadi karya. Ya, matur nuwun Mbak Agnes, bingung aku terus. Kuwi kreativitas kendang ngono kuwi. Tung tung blentak jleng. Kuwi sikile le joget yo nganggo mandeg-mandeg ngono kuwi. Gareng ora kulino mandeg-mandeg kaya reng. Nerus kowe iki. Ha iya wong tuwa kaya. Iki dene mau sing joget aku anggere nganggo jam-jaman ngono kuwi. Pengendang karo aku wis sehati. Ha iya. Na tung tung gentung jeng ngono kuwi. Engko nek arep suwo jan ngono kuwi. Oh iya, garap ya. Ya nek iso digarap nek ora iso rasa mbangane bijine elek. Tegese iki kendhane sing digarap ora kok nggon soal iki ora. Ya iki mau jenenge Gubuk Asmara. Heeh. Ki ngaturke meneh terus. Ya. Engko ndak sing urung diaturke urung iso diaturke ndak ora prayoga. Apa kok? Kembang rawe. Wah iki
Seneng aku kembang rawe iki. Ngerti ya? Ngerti no. Tembange sing piye? Kembang-kembang rawe nandur nang enak. Oh, kowe kepangkor. Oh, iki kembang rawe beda sing nyekar sapa? Goleke sing urung nembang terus. Ya, Mbak Ayu. Oh ya, wah sekali-sekali Ayu kembang rawe. Men ra apa-apa. Sing piyaine sing endi? Sing nganggo kacamata. Oh. Sinden nek enom biasane ora tau gelem nganggo kacamata, geleme nganggo lensa. Bojoku nganggo lensa kepletikan geni mah pece. Dungkulmu. Kobong mripate mah. Ha ta. Asale nganggo lensa kok nyebul geni. Ha iya. Ya Mbak Ayu, mangga. Diaturake bawani ya kok nganggo no. Tembang ki ora nganggo bawa kaya kopi tanpa gula. Wah iya. Pahit. Kaya uripe awake dhewe. Ya. Nggih, Pak. Ya. Nembang yo Mbak Ayu. Ya. Saka ngendi iki? Saka Bantul, Bu. Lor Segara. Lor Segara, Samas. Oh, jalan Bantul, jalan Bantul. Asline Kulon Progo. Weh. Dipek karo Dipek karo Dipek karo apa jenenge? Kelembut. Oh, edan. Iki karo bojone kok nguneke lembut. Ayo langsung. Mbok kok saya suwe kok saya kurang ajar lho ayo. Ya wis ora apa-apa. Kuwi wong lanang wajibe tok bekteni. Pun bekti aku lah. Ha iya, wong lanang iki wong wedok iki kudu bekti karo wong lanang. Wong lanang kudune tangi turu gregak iki kudu tok cepake banyu dienggo raup. Utawa nek urung tangi kae raup ana sisan. Ini jenenge ora sopan ora. Bawane yo. Nggih. Memanesmu. Mangga, ya. Sinom grandil. Mangga. Neno agawe ruciting galeh lara kangsi nadya neno umpama munduta Rokmi penabu kok ana sing dingkluk ana sing dangak ya kok ndonga heeh aja nganti grimis wah yaene iki penabuh ki arep mendana jak omong radong. Oh. Oh to gong tenan ya kono. Heeh.
Nyilirake ora dinae ceret. Udah wis setengah mati. Ibarat wong numpak lumampah tanpa welah ing matyaning jala apik suarane ya. Apik nek suarane ayu kan biyen mesti apik Abu Cahya. Tuwajune sinau ning apike tanggamu jenenge Pak Paijo kan tuku gamelan terus. Reng, kok tekan tuku gamelan bareng apa? Aku ngomong apa Ah, iki ngantuki mesti nek ngomong ora sadar ngono kuwi. Wah, ya ora ngerti kok ya. Temah gunjing anggen jong ning pagulingan digedruke ora kong aja amblong panggunge semono ing gedruk ha iya tenan brubrul ngono heeh ya alon-alon ora sah ngono malah do gogrok dagangan monggo yo diaturke apa jenenge kembang rawe heeh ya monggo yo ya aku sanjokan ya
tembange ngene iki. Ah, kemana daster lurik. Yang dilurik. Baca modele ayo wis ora srek. Anggere nganggo tang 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 ae jos. Ah. Nyenengke ya kok ning mawak marai kemringet, ning pikiran marai semang. Ngapa kowe kok ngadeg bojone ning kono? Sampun, Pak. Wis. Oh, nggih pun. Ah. Njaluk dit. Nggih, no. Hah? Nggih. Wis ora ana kok. Pelit. Wis ora ana diomongke ora. Endi mau? Jupuk sapa ya kok iso ilang. Ha ya mbuh kok ya ora ngerti ora. Ora to ya, weh kandhane ngayal ora. Dus barang didak. Ya wis ben ora apa-apa. Duse Prastiwi monggo ya wis. Prastiwi ora madang. Heeh. Apa iki mau jenenge apa, Gong? Kuyang Singgul. Nah. Ngawur. Anu kembang rawe. Ha iya. Kembang Kuyang Singgul ora. Sak penake dhewe lah. Ki nang chatting, Truk. Waduh, saka sapa? Mbah jenenge iki ming nomor tok kok. Oh. Urung terdaftar nang Waku. Apa? Waku. Waku iki lho sing dienggo WA. Diwaca apa? Wah, lha kene kok ngayal. Yo terdaftar nang Waku. Nyuwun apa? Nyuwun tembang kangen. Wah, sing nempar Mbak Tatin. Wah, jan Tatin iki lagi elok-eloke wong tenan. Apa-apa Tatin wingi wong ngunggahke wedi njaluk Tatin. Resi kandang. Kira kebangetan tro. Tenan ayo saking. Ayo Tin, jumeneng Tin. Ha iya. Lagi chatting ngabari wong omah iki aku arep ngadeg lho. Do digugahi. Nonton ning streaming. Pun do turu. Pun do turu. Ya digugah kok ya. Iya. Menyemangati karo Mbak Tatin ya. Ki Mbak Pak. Tatin ki pancen iso ngunggahke subscribe. Wah iya. Kaya anggere ngetok diketok nggon adegan Tatin kuwi karo DG channel mesti langsung subscribe-e tambah 1000. Ha, leleng. Dekna aku ora kei apa-apa. Aku iki kondang dalang cetil kok. Nyolongi ra nei apa-apa. Sesuk njaluk ora. Sesuk paring. Nek tuku sing melar. Tuku apa? Roti maksudnya roti iki lho ora seneng roti keju to? Ora. Mendelik matane anggere. Ya ben di mata kok ngomong. Ayo tembang kangen dibawani. Dewe. Ayo dhewe kok kancane ya dhewe-dhewe. Ana sing urung maju lho. Sapa? Kuwi. Iki lagi Ngapa? kena mas musibah. Lah, kenapa? Nek wong wedok ki ra nggarap sari to mestine. Oh. Garap sari. Ora ado nggarap sari. Ngerti ku garap sawah lah. Ki wis ket mau. Kowe wis ora apa? Apa? Ki lak mes sama Pak kula ampun ngadeg kula nembe anu ya niki ndak. Delok ra ketok kok. Tatin ki cangkem. Pas madhep rono madhep rene terus. Sing weruh ben weruh dalange tok. Ayo gek nembang kowe ngopo to ngurusi ora? Ngapa? Ayo gek nembang. Langsung nggih. Tembang kangen dibawani. Langsung piye? Nembang kok langsungan. Lah piye? Oh, kuwi lho, wong ki nek memangan ra tau teratur. Slendang kok nganti ana upane. Otu ya iki kok entuk kaya ngene saka ngendi ya? Kenapa? Jarum-jarumane lho. Waduh, kuwi mesti ana Kayak tak tusuk Wong tumindak ora prayoga kuwi anggere nganggo dom-dom. Ndok, ilmu hitam ditokke. Ilmu hitam kok ngetokke ora. Pawange ya. Ah iki juru santet, juru telung brojo. Bojone ora mbukake lawange disantet. Iya. Bawani sih. Bawane napa? Sak karepmu, sak isamu. Aku ora arep ngarani sing penting apik. Sae lho dia omongke karo sapa penonton ora muni apik.
Sae. Sae. Ya, prayogi. Sik aku ngeling-eling lali. Lah, mau nyambut gawe kok bahane lali. Pasti bawane lho, Pak. Ya terserah, sakaremu sing sak. Pas ditinting karo Mas Geter e. Heeh. Maksudnya? Apa sih? Wah, sindeni saido kemayu-kemayu. Apa sih? Wis gawe wis. Sing anu wae nggih, tak tunggu ya. Ya tunggu nang apa-apa. Wong ora teko kok ditunggu. Aku lali, soalnya aku piye ya dhisik dhewe lali. Iya, Mas Geter nggih. Tak turuti siramu pamit mulai. Ayo. Jamba beda Tak tunggu seliramu mau sore teko ning hotel langsung lekar ning kasur. Kene iki dikai krudung apa kae? apa Sing lho? kae lho sok nggo meli nunggu lambut men ra terus kae apa jenenge? Sing Plastik. kae to. Heeh, tak kira nek katoke nggo kudung ya. Kuwi iki ngapae, Tin? Lah napa? Katok kok nggo kudung. Dudu katok ya, Pak. Oh ya sorry aku ya ngono. Ya tipise meh padha. Mulane nek anu diperisake. Nek mripate rada bruwet ki. Wong kena plastik kok. Dunekke lamur, Kong. Ora apa-apa, ora masalah. Aku jan lamur kok. Nek karo kaya ngono kok ora lamur. Lah cetha nek kaya ngono. Iya. Panjen yo ayu tenan. Latine nyandang Jawa ya luar biasa tenan. Awak-awakane yo entuk, pasuryane yo entuk. Kowe mergo melu aku. Ha iya. Kok iso? Dek mbiyen dong dadi sinden. Oh. Wah, kok nang ndelok. Ora doyan madang pitung dina pitung bengi. Lah ngapa? Ngapae? Ya ora ana wong menungso kok marahi ra doyan madang. Kuwi mbiyen mung tukang golek wedi nang Kali Praga. Oh to. Asli. Tenan. Adeke iki ra gelem kok bojone kok nyemplung jarane bojo kula men bagus kula sing elek mawon, Pak. Dhek nyemplung ae nggawa apa kronjot nggon sirah kae. Saka pinggir tlesep. Terus nyilem, slep ngono kuwi. Anggere sirahe nyilem, pokoke kemambang. Maksudnya Bingung ndak arep ngeruk wedi nang ngisor iki bingung. Mbonge dindelepke sirahe kemambang. Kuwi ta iki bingung ngene iki. Aku saka dhuwur jembatan Sudanen aku ngono ki pelampungmu kuwi. aku ora duwe pelampung lho. Kayak ngemat-matke ngopo? Nanan ayo. Aku dadi mbayangke kok. Ngene iki lho, iki kali to. Delung. Wis tekan sak dodo ngene iki. Heeh. Nek arep ngeruk wedi mlebu ra mesti ngilem. Ha iya. Ki jlem ngono kuwi pedhung. Ki dindelke ngono gendikane pedhung. Ki dindelke kadang-kadang mlumah pedhung. Seneng ta ndelok?
Wah, aku nang dhuwur jembatan iki. Wah, asik kae. Nganti bojone muni bandoli watu ye. Oh. Aku entuk watu kok bandem ki sing delok. Endo, ora tekan watune abot kok. Wong jembatane dhuwur kok. Ha iya. Kan jekok sing cilik ya ono. Lah lara. Aku kena tuk ngono mas. Jajal ye tak bandem. Heh? Jajal ye tak bandem. Mbak iya. Ning tok bandeme kok. Ora arep endo aku. Tak paske ngono di loro. Dipaske ngendi? Ya kan wis ra loro. Padake kasti. Ha kok iso? Iya ta. Kowe mbandem aku langsung ngene. Gong. Aku no marah ayo tenangane. Terus kae ayo. Nah omong wae lho. Ayo ben wong dalang ora entuk omong. Iki apa ya tembang kok meng Lah aku neruske sing mau lho mulane meneng. Oh iki menang iki. Engko nek gajahe teko. Kok nek gajahe teko ya Tarsan e. Endi? Rutuk. Kang tak pilih Mas Menteri arep melu apa? Tungdang. Kok sapa-sapa tok salahke to? Lah aku ndak pilih tung. Dah, ngono e. Kaya Sing jeneng kendang ki rak suarane meng tung dlang tak. Ngono. Nek carane desa le ngajari wong ra iso nabuh ki engke nek pun wonten apa-apa tung ndlep tak gong. ra ono. Kok nek wis ditungke dindlepke terus digong. Tung ndlep tot gong ndlep. Kendang kok delep-delep. Kempule, Tru. Oh iya. Ki, ra iku gupak. Apa jenenge trutuh debok ki. Tok ante temancep aku. Ngene, kene mumbul. Antel lho gong kowe. Iya. Akhirat Yo ben kabul dongane Tatin. arep ngopo? Ora apa-apa. Rasah. Ya wis. Oh. Fariza kayak lagi melu usul lho kowe. Oh. Meneng kok. Iya, Ro. Ayo gek dirampung. Lah iki domong lho. Aku gek ora ngomong kok kowe kon ngomong angel aja sama-sama. Lah aku ki wis mengo ning malah diganggu iki lho. Tinggal lunga. Ya Robi ngono gean. Ditinggal lunga. Wis ngono ditinggal lunga. Ya wis kono gek domong dhewe. Iya. Ya Rabbi. Ya. Siji, loro, telu. Kanca-kanca ki support karo kowe. Oke, terima kasih. Kenapa sih? Maksud lu? Ya, waduh nganti nyampluk wedang aku. Utah ora. Tak tutup. Iya. Yo tembang kangen. Monggo Mbak Tatin. Yo.
mawon ya. Ra nampa Tapi pane. bengi iki semangat tenan. Heeh tenan. Apik jogetane. Ya iya. Hei. Ra nampa pane. Ora ana, Bro. Mosok ayuke ora tak kei. Yang kuwi enggak aku ora apa-apa. Aja iki dijolke 2000-an sesuk nggo nguyuh ning kom. Rasah dokon nguyuh. Diampet tekan ngomah. Gus piye? Lara madha. Apa lara apa? Wis gak tengok, iki selak arep sebo. Murik dalange aku ping pindho lho. Hah? Aku maju pindho lho. Salah Mas, mbok mundur. Kowe maju terus sing kiper sapa? Iya. Kaya bal-balan bae. Yang cangkemmu. Guyumu ra penak. Bagone diguyone ra penak. Nesu samplok apa? Tempiling sisan. Mau sabar. Yo matur bapak kae engko ndak dadi dukane bapak, duka ijo. Dukane bapak. Heeh, yo matur yo. Ya nang yo. Kok isih pelok terus sing gender mbok menawa ming tangane tok sing obah. Awak-awakane ora obah. Biar nganggo kaya mau bengi kae. Nek mau bengi dinggo saiki aja dinggo. Men leren. Ha iya. Sesuk nek ning yaning nalaka katilangit Mambang pantepasulang upamaneka lintang toya kusumayana sumawur
Semarika den prayitna semuriris semuriris eko balik Kakang Semar nyoto kepala bener apa ing dadi ature Panakawan Petruk yen to Kakang Nayantaka nandhang ruga Kakang Pandhawa wis kepareng suwana ning Karang Kadempel ya mung kurang jangkep suwaning Pandhawa krana mindrani bendaramu Wragil ya kuwi Sedewa sartane murcaning pustaka Jamus kelima Sada Kakang Nayantaka Kakang Semar aja kaya mengkono Kakang tumuli wungu saka nggonmu nandhang ruga Kakang Semar Nata Ndarawati wis sowan nderekake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa wah Dipol aja kaya bocah cilik Pandhawa ora bakal bisa tumangkar yen to tanpa Kakang Semar mula kowe waluya kowe warasa Semar Kakang Semar Arjuna ora bakal bisa urip yen to Kakang Semar ora tumuli waras sarta ora tumuli waluya nirmala temah jati temah mulya Kakang. Pak. Ndara-ndara wis sowan, Pak. Wis rawuh ning Karang Kadempel. Tangi, Pak, maras. Mati, Mar. Lho. Idian ora. Anu, mari wong hurufe kleru to. Kibote iki sok malik dhewe. Wong ngomong kok kanggo kibot ora. Bajetane lho, bajetan ora. Panakawan Petruk padha menenga sawetara. Panakawan padha sawetara menenga. Kakang. Pandhawa Gotang. Wragil Pandhawa Bumira tawu Sedewa bendaramu ora ana. Ya senadyan kabeh mau lupute bendaramu Jodipati, nanging kabeh lakon kuwi adile ming dilakoni. Sartaning pustaka Jamus kelima Sada uga murca saka negara Ngamarta. Yen Kakang tansah nandhang roga kaya mengkono kepiye? Nggone pusaka bakal kondur marang Praja Ngamarta, Kakang Nayantaka. Smareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti nadyan raga wis datan glawat parandene tasih kapireng pangandikaning para pepundhen Pandhawa grayah-grayah iki ora Semar sigra wungusake nendra katingal bombong penggaling sangya para Pandhawa Wanata ing Ndarawati Semare koden prayitna semuriris Matratapadi kula bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka Jamus nyang jimat kelima Sada murca ndara kula Pandhawa Gotang Wragil Pandhawa murca Den mongko lek kula lara niku janjane kula nggagas kalian gegayuhan kula ngen kula kepengin bangun kayangan mboten kok perkara papan sing magrong-magrong dumadi saking Jamrut Ergeni Mutiara Mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta imbane urip enten kayangan nanging lha kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepundhen kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake sepira gedhening keluputaning punta sak kadang. Aku nyuwun pangapura benjang malih
Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung gunakaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken mergi sak menika kathah telik Mangindrajala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh, ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyata, mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras kok. Wah, jan. Lho. Kok kaya gelo to Bapak Waras ki? Ora seneng ya Semar Waras. Karepku lara terus ngono men. Petro aja rungokke omongane Bagong. Mula kang sangka kuwi aku mung nyadong timbalane Kyai Semar Badranaya. Ah, niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beta pustaka Jamus Klimasada menika Nalendra Ndarawati. Miturut ngendikaning Kaka Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah. Niki dadi tanggung jawab sampeyan. Nanging dudu aku ingkang boyong. Nggih, ning wujude sampeyan. Sampeyan kudu tanggung jawab. Sing jalari kesahe Ndara Sedewa sinten? Tindake Ndara Sedewa. Aku. Ndara Werkudara. Ya. Sampeyan kudu wani nanggung perkarane. Sampeyan sing nundung keng rayi sampeyan ya kudu goleki. Nek pustaka Jamus Klimasada ora dugi teng Karang Kadempel, Ndara Sedewa ora kundur teng negara Ngamarta Pandhawa gutang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta kula batalke, kula mboten ajeng cedhak-cedhak kali para Pandhawa. Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo rayi sampeyan Ndara Sedewa. Sing ngendang nggo kentongan ora. Kok tok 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 tok. Oh iki jenenge nek cara iki sesek ya ngono kuwi, Gong. Ya saiki digawe apa jenenge garapan duruk jleng ngono kuwi ya ana. Ning nek gandeng nak engko nek sesek banget. Semar wis waras itu. Ah iya. Tur ndara-ndara Pandhawa nek karo Semar ya do wedi ya, wedi kabeh. Ndara Sedewa kudu bali. Pustaka Jamus kudu bali. Ndara Werkudara terus pucet. Jrandal Ndara Janaka mlayu, Ndara Kresna mlayu. Sing wani kok Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ki ora tau lari-lari kok. Mula wae kendho. Maksude iki ora tau mlayu. Tru, akekmu iki lara lho. Wak tempiling tenan kowe. Anggere muni kalah rembugan kok ngethak. Dintosi teng mriki, Den. Pun, Mang pitados, mangke bakal padhang lalakone. Kakang Semar Badranaya, Kakang. Semare koden prayekna semореres. Hare
kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayek saking Yas Baliwur. Wah, iki lelakon kepiye Werkudara sing prayitna ngati-ati ora sampun Kakang genahake kelawan Sira Yayi Dimas Yudipati nanging wenakna permana jati ya kaya dawuhing Kakang Semar Kresna kakangku ngestokke dawuh ana menungsa ingkang membanata Ndarawati aja ngawu gawar-ngawur. Kowe ingkang membanata Ndarawati ngerti ya yen aku wis ngerti sapa to sejatine kowe mula ora usah dadak kowe selak. Ayo dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Aja kelakon dosa aku ing bakal ngruwat kanan-kananmu. Lho. Kowe ingkang mestine kudu tak ruwat, kowe kudu tekaning pati, kowe sing kudu sirna. Wah. Sing obak-obak katentreman negara Ngamarta. Aku kadang ngutu Ndarawati. Wah, ora sandadakakean gunung tanpa gunung. Wah. Mati kowe. Tunjang gancing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung jagat paisaning Bathara Wayah jagat Werkudara sing rawa birawa wae ora kuwagang nandhingi nata Ndarawati ingkang bari marang panguwasaning nata Kresna. Ya apa ndak kira aku kalah karo kowe? Ora ana ingkang kudu mapakake kridam kejaba mung nata Ndarawati. Ayo kowe apa aku sing tekaning pati Kresna? Laruta saking kutha sang kura-kura yen amotosa sang Sri. Ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang padha-padha. Ora bakal tak tinggal loncat. Aja ngejokke dulurmu. Jodipati ayo. Kowe tandangana kridaning nata Ndarawati. Aja umuk. Aja kumalungkung. Aku ora iso nyernake kelawan kowe. Trima kukut jagatku ayo. Yen mancen kowe wani kene tandangi legane atiku mati dening aku kowe keparat. Maksudnya piye maksudnya? Kene le nontone wis mempeng kok. Mati dening aku. Kok mundur? Petro Nun golek jago kula gadah. Ning wis tuwa. Jago apa? Pitik to. Udu. Jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae. Kae didaya Petro. Lah sinten? Golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge. Golek ki ya golek tegese ngupaya budidaya. Oh nggih. Teng pundi? Wis kowe ngetutke aku wae. Oh nggih, monggo kula dherekaken. Iya, Petro.
Wah, lunga kayang nek kowe. Wong disesekke kok marah arep disuwuk. Lah wong ya ora dong aja tok nesoni apa Petro. Subscribe sinten iki? Pendhita ning tengah alas. Iki sapa Petro? Lah mboten ngerti wong sampun takon karo sampean kok. Nuwun sewu sinuwun paduka ngupaya dhateng sinten? Kowe sapa penemban? Kula Pandhita Klyang ngabur kanginan mendung kebaratening mundi dawahipun mriku papan dunung kula. Kula pun begawan dewaning rat. Begawan dewaning rat inggih. Paduka wigatosipun menapa? Aku kekalangan Malaya. Ngupaya jago merga aku duwe mungsuh ingkang digdaya dewaning rat. Yen pancen kowe Brahmana mestine kowe nglakoni tapa ngrame tegesin tetulung marang sak pepadaning urip ning alam padang mongko tanpa pamrih. Coba yen pancen kowe niat tetulung karo aku lan nglakoni tapa ngrame aku tulungana menapa ingkang gedha kula tindakaken. Ndak kira mung kowe ingkang sak timbang sak bobot kelawan mungsuhku mengsah panjenengan sinten? Wujute kaya aku memba rupa kaya Nata Ndarawati nyidra pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada. Yen kowe bisa ngrebut pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada mateni mungsuh sing madha rupa karo Nata Ndarawati, kowe nyuwun apa bakal tak paringi. Ingkang nami tapa ngrame menika mboten kepengin pikantuk leliru menapa kemawon sinuwun. Menawi paduka paring dawuh mekaten kula ingkang badhe temandang karya mara mangkat to nggih ngestaken dawuh. Pendhita tuwa sapa? Begawan dewaning rat sinuwun Ndarawati ya dasar kepara nyata. Kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Jimat Limasada. Mbok balekake apa ora? Ora bakal tak balekake mungsuhmu aku kelakon mati dening aku tinjung akhirat. Wah! Mati. Ruket keket nggih nyalok Bitutama Bendawalawati. Nenggih Nata Ndarawati miwah sang papa Begawan Dewaning Rat kemaring ing Jawata kaya setelas tulis sing kekalira. Ical wujuding Nata Ndarawati wentes sang Pandya Betari Durga. Miwah sang Begawan Dewaning Rat nenggih bari jatining wujud ora gil Pandhawa Bambang Sedewa. Wah! Wah! Sedewa inggih Kaka Prabu. Dadi pendhita bingung raos sing manah kula dipun tundung dening Kakang Mas Njodipati. Tumunten kula memba wujuding Brahmana. Lah terus sing wujud Nata Ndarawati iki mau sang pikulun Pandya Betari Durga pusaka Jamus Limasada dereng saged kula rebat Kakang Semar. Beto pajarene bar lara kok ngobat apit kaya ngono. Durga, kowe sing arep gawe kisruh, aku ngerti niatmu.
kowe ngrebut pustaka Jamus Kelima Sada ya ta? Mergane ndara-ndaraku Pandhawa ki wong Sukerta. Nek pusaka tok rebut, kowe iso mateni ndara-ndaraku Pandhawa wekasan tok pakake karo anakmu Bathara Kala. Ya ngono ora? Tobat. Kakang Semar menika ngertoske mawon. Lah aku kok padake ora ngerti. Inggih. Ayo pusaka Jamus Kelima Sada tak jaluk. Inggih. Ayo melayu tak oyak kecekel tak uwek-uwek rokmu. Tobat. Nekat sanget lha wis ben nek ku kandhane. Ayo guys. Inggih Kakang inggih. Kula caosaken. Ha guys. Inggih. Ayo kene guys, tok simpen endi? Nendi? Ngawur wae kok. Waton dibiyak. Wis ben. Kandhane. Menika Kakang menika. Ha, ngono lho. Wong Sukerta kuwi ora mung ndaraku Pandhawa tok. Ning pirang-pirang tau-tau disebutke Manik Maya. Ya ta? Ning sing tok jangkah kok mung ndara-ndaraku Pandhawa, sing tok gayu kok mung ndara-ndaraku Pandhawa. Apa ora ning wong liya? Inggih Kakang. Inggih piye? Inggih kula nyuwun pangapunten Kakang. Bae bali. Ngestaken dawuh. Wadya balamu baju barat. Dokon bali kabeh. Inggih ngestaken dawuh. Sing picak dituntun. Sing lempoh digendhong. Ganggu gawe. Sanak kadangku sing padha makarya ana ing gedung anyar iki. Mungsuhmu aku tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang Semar kula nyuwun pamit. Pusaka pun kondur. Iya Kakang. Ndara Sedewa nggih pun ketingal kempal kalih pepundhen Pandhawa, tegese Pandhawa 5 wis jangkep. Pusaka nggih pun rawuh teng Karang Kadempel niki kula beta. Kakang Semar mangsa borong nggih. Mergi menapa? Niat kula niku namung badhe nyaketaken pepundhen Pandhawa dhateng para kawula. Supados kawula menika gumregah raosipun anggenipun bangun negari, bangun praja, ngamarta mujudaken praja ingkang adil, makmur, warata, tyas bagya mulya. Mergi menapa? Kawula niku boten butuh dibiyuki brana picis. Nek tansah dicaketi raose kalih para pepundhen Pandhawa, kawula menika bakal gumregah tresna dhateng sangya para Pandhawa. Menawi kawula tresna aran pepundhenipun mujudaken manunggaling kawula lan Gusti ingkang sakmangke badhe ambabar katentreman, badhe ambabar panunggal ingkang boten saged dipun pisahaken dumugi jaman menapa kemawon. Satemah negari ngamarta mujudaken praja ingkang gesangipun para kawula embane sami gesang wonten ing kayiwangan kebak kanikmatan. Boten wonten raos cecongkrahan manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa kalan karyanipun Ndara.